sing kalem wae to, Ron. Ah, ngono lho sing penak ngono lho. Ngono lak yo penak. Nah, ngene lak penak to. Ayo, Ron. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Wandra. Mas Wandra lunga karo Pak RT. Ten pundi, Pak? Pengajian. Pengajian ten pundi? Ya ora ngerti no, ndak mau nggo sarung karo nggo peci tok. Apa mboten sanjang yen pengajian? Ten masjid apa? Ten pundi ngoten lho. Ora i. Walah. Kowe malah ngejak omong terus lho, lagi ana wong tanda gawe kok ngene lho. Piye iki ya? Eman, wong bagus ora sembayang, sira iku bagus endi, sira iku bagus endi, sira lawan Nabi Yusuf, wong bagus sregep sembayang. Eman, wong ayu ora sembayang, sira iku ayu endi, sira iku ayu endi, sira lawan Zulaika, wong ayu sregep sembayang. Eman, wong sugih ora sembayang, wong sugih ora sembayang, sira iku sugih endi, sira iku sugih endi, sira lan Nabi Sulaiman, wong sugih sregep sembayang. Eman, wong miskin ora sembayang, wong miskin ora sembayang, sira iku miskin endi, sira iku miskin endi, sira lawan Nabi Ayub, wong miskin sregep sembayang. Eman, wong pinter ora sembayang, wong pinter ora sembayang, sira iku pinter endi, sira iku pinter endi, sira lawan Nabi Muhammad, wong pinter sregep sembayang. Eman. Asolole. Pegal kah? Oh, senggana asolole. Lah yo ben gayeng to, Bu. Nek asolole iki dienggo senggaan dangdutan. Tembang pujian kok asolole. Norak. Mas piye kok? Jare niku ajeng didamel napa to, Pak? Ada banyu. Ada banyu. Wah, logikane Pak Deni piye? Loh, logika kuwi logis no. Lah ngarep gua ada banyu dibolong. Lho iya to. Napa boten bocor to, Pak? Ya ditutupi no. Lah ngopo to, Pak, kok dadak dibolong nek akhirnya ditutupi?
Logikane jan ruwet. Wah, jelaske masalah neng netizen is pancen angel. Nembang meleh kok, Bu? Wegah, senggakmu marah yang rusak nuansa kok. Alah, mengke kula gantine gen ketok islami ngoten. Lek, iki apike kok tok ae rasane nggaki. Lah wong aku yo latah kok mompon. Ayo, Bu, sing nyanyi ujian sing rukin donya ora dadi ngapa lho. Rugi donya. Oh. Sing rugi donya ora dadi ngopo, rugi akhirat bakal disiksa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sini ku lho, Bu. Wah, aku rapal kuwi, Mon. Nggih ngangge nanu-nanu mawon to, Bu. Sing penting iramane kan padha. Lah wong pujian kok nano-nano tok. Ya ora masuk. Lah iki bakal nggo ada banyu. Dadi nek upama iki digunakake, iki dikai tutup to sumpel, dicopot, des. Engko nek ora digunakake, ditutup ke meneh, des. Paham ora? Oh, berarti padha wae keran to, Pak. Betul kowe. Pancuran to, Pak. Butuh padasan. Oh, padusan. Butuh padusan yo. Padasan. Kan engko atus jenenge padusan, Pak. Mudeng aku. Oh, berarti kuwi shower tapi manual to, Pak. Di banyune mancur kok dhuwur ngono to. Paham to aku. Berarti jenenge padusan. Lho, netizen ngene iki lho. Ora mudeng perkarane, ning wis wani nyimpulke. Rugi donya ora dadi ngopo, rugi akhirat bakal disiksa. Yo kanca ayo kanca padha salat berjamaah. Asolole. Alah wis gah, bar. Nah, iki gunane padasan kuwi ora dienggo adus, tapi dienggo wudu. Nah, ngene lho. Copot plat. Paham ora? Oh iya, paham Pak. Tapi sing urung tak pahami, motivasine jenengan iki lho. Lah iya to, wong wudu ngaukrane ya iso dadak gawe kok ngene ngopo lho. Aneh banget. Senetizen, kowe angel tenan. Rugi donya ora dadi ngapa, rugi akhirat bakal disiksa. Ayo kanca, salat bareng berjamaah. Asolole. Liyane asolole sapa ora to jane? Lah wong wis bacot ngancing asolole lho, Bu. Asolole. Oh, dosa kowe. Carane nambali piye? Kuwi ember gua ada beras kok mbok bolongi ngono to, Pi? Ala kuwi engko diadake panci wae. Ya mung 2 kilo diadake kene uga gedhen to. Lah nek sok mben awake dhewe iki iso tuku beras sing luwih akeh arep diadahi apa? Biasa tak tukoke kontainer. Enak men le omong iki. Mangan kok ora ndungguh blas lho. Ora ndungguh kuwi to, Mbak. Kena manganku lungguh lho. Kecuali nek aku mangan disambi renang. Sing tak maksud dudu kuwi. Oh, mergo sepiring berdua dikesane kaya baru to, Mbak.
Wong ora disini piring wae peli tok. Sing tak maksud dudu masalah kuwi. Arep sepiring berdua, bertiga, berlima, bersepuluh. Kuwi ra penting. Sing penting kalian nek arep mangani berdoa dhisik. Ora langsung telap-telep ngono kuwi. Wah, iya ya. Awak dhewe mau urung berdoa, Jo. Carane menikmati rezeki saka Gusti Allah kuwi berdoa. Dadi panganan sing dipangan awak dhewe dadi daging. Kok sampeyan maam berdoa, Mbak. Ya berdoa no. Aku wong beradab kok. Tak rasa berdoa weh. Engko ndak sing tak pangan dadi daging kabeh. Tak awakku koyo sampeyan. Uripmu ketoke kakean berdoa. Kakean berdoa kurang ikhtiar. Menek sik. Ngopo to? Kowe ndek tambalan talang. Lah apa talangmu bocor? Ora, tanggo nambal iki lho. Ora duwe. Aku ditambal talang apa ya iso to, Lek? Ya ambo, kok menawa iso apa ngerti. Oh, kowe iki arep eksperimen to? Ya coba-coba to, Mon. Manusia kan cuma bisa berusaha, yang menentukan yang Maha Kuasa. Ya. Oh ya oleh ning yo nganggo nalar to, Lek, kanggo mikir. Kaya ngene kok mbok tambal talange apa ya iso kowe iki kok. Lah nek menurutmu, kok ngene iki ditambal karo apa? Ya nek ngono ku ya nganggo tambalan ban to kowe iki kok. Tambalan ban. Ya iya no. Lho apa kowe iki duwe? Ya duwe no. Mbok aku njaluk. Apa iji kok dhewe iki lho, ning jero tambalan ban jero iki lho. Sikuen dhewe. Ora ning kono ora ning kene ketemune karo niteset. Kang. Busite apa duwe tembelan talang? Arep nggo apa? Arep tak nggo kuyukan. Lah ya tak ditakoni mesti celelekan jawabane. Ning ya apik lho. Kuyukan nganggo tambalan talang. Tur sak awak kabeh. Kuwi iso kaya robot kop kowe. Ah, ndokmu. Iki lho, tak nggo nambal iki lho. Alah. Apa ditambal mengko wae? Dul. Kolaborasi karo aku sik wae. Musikan? No. Musik iki apa? Alah, wis to tebangan. Oh, etnik. Oke, yo. Ayo kanca padha salat berjamaah bene ganjarane kathah. Ayo kanca salat bareng berjamaah. Ayo kanca salat bareng berjamaah. Kersane kathah ganjarane. Ayo kanca salat bareng berjamaah. Wes bubar. Dikandani aja nganggo senggaan kuwi lho. Kok ngeyel. Mas Dul balangi melu-melu bogang ya ngapa to, Mas? Kula niku mboten tumpun napa-napa lho, Bu. Mboten napa piye. Wong kuping kuwi rung budhek lho, Mas Dul. Genah-genah sing senggaane wong loro.